Kenapa, Man? Ini dari ayam masih segar. Ini rasa puri yang jatah sore ya. Sama yang pagi. Mbak, sempalnya mulus, Mbak. Mulus banget. Kok jadi buka aku? Iki lho, Mas. Sempalnya pite. Iki sing bojone selamat iki ya. Mak kok melayu ya? Iki nganu, Pak. Sakniki perawatan. Aja ngremehno bakul sayur, Pak Joko. Nek wis berdandan. Aja ngremehno bakul sayur, nek wis dandan. Bupati lewat ya. Ketot. Rencang anone kerupuk kerupuk induk ini urung rene urung marem sore posting nanti lah. Kowe nek urung nek puri sore urung tuku iki gede mbake ora marem. Eh Mbak ya? Iya. Dijak sewu jale iki kecil ya, Pak. Nang ngene kan dijak sewu. Wes iki jek sibuk Mbak kowe. Iki oleh Pak Joko. Niki Kak Jil, ono cenil, ono mutiara, ono ketan ireng, ono kacang hijau, ono cenil. Tatek bengek. Tatek bengek. Tatek bengek. Niki sing kangen nggih sing perantau teh gini luar pati niki. Cabe ya ono. Niki masih kuliner pati. Singkol. Singkol. Luar negeri ka ono. Singkol ada. Singkol murah juga ya. Ya. Masakan tradisional. Ada jangan bikin ya. Jam bergerak ya. Ketan ireng. Campur bu. Campur semua. Yeah. Itu namanya cenil. Cenil. Itu bubur mutiara. Terus itu kacang hijau ya. Yang kangen sama kuliner Pati. Monggo. Ampun ngiler nggih. Aku yang ngiler. Jadi wayahe buka Pak Joko. Ini jadinya nanti seperti ini. Nanti di rumah tinggal kita campur sama es. Kasih sirup sedikit. Nanti jos. Ini murah meriah cuma berapa Bu? 3.000. Nah, ini murah. Jadi satu baskom ini nanti ya. Baskom. Gue naik pasar nih urung petok wong iki urung naik pasar. Puri. Si gue sotai. Jangan lupa kalau ke pasar. Iki Mas Slamet. Ojo apa mang?
jangan remehkan ibu-ibu bersayur. Nek wis dandan pati ya ketut. Oh, terongnya, terong gede-gede. Mas, ndokem ketok, Mas? Oh, no, Ibu. Ndok sing siji, Mas. Lah iku ndokem ketok. Aja lali nek puri telur asine Mas Ijam. Ijamin Ender Margendes. Endos Margendes. Kacange. Dan dulu ini aktivitas pasar puri waktu sore ya, Mbak Jenika. Singkong. Ini hasil dari pedesaan dibawa ke sini.